Monggo kita sareng-sareng puji syukur wonten kesanipun Allah Ta'ala kita sedaya taksih pinaringan nikmat iman, Islam, sehat, sempat sehingga kita sedaya taksih saged rawuh wonten ing majelis pengaosan. Mugi-mugi rawuh kita niki berkah keberkahan asal ridho saking Gusti Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Sholawat dan salam mugi katur wonten kersane Kanjeng Nabi kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya nyantong syafaatipun Kanjeng Nabi dunya ngantos dugi akhirat. Harapan kita benjang kepanggih Kanjeng Nabi, kita sedaya mlebu surga dari Kanjeng Nabi, dan kita sedaya tansah dipun akhiri umatipun Kanjeng Nabi benjang wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh Bapak Ibu ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah Ta'ala, Nabiullah Adam itu dipun angkat derajat kalian Allah Ta'ala ini sebab ilmu. Kados pundi Kanjeng Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam niki dipun angkat derajatipun Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga sampai para malaikat dipun perintahkan Allah Ta'ala niki sujud penghormatan, boten sujud kumawula, boten sujud kangge nyembah, tapi sujud penghormatan. Sehingga Gusti Allah Ta'ala dawuh teng Quran, yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Allah Ta'ala mengangkat derajat orang-orang iman dan orang-orang yang punya ilmu dengan beberapa derajat. Dawuh sanesipun, qul hal yastawil ladziina ya'lamuuna wal ladziina la ya'lamuuna innama yatadzakkaru ulul albab. Katakanlah Muhammad, apakah sama orang yang punya ilmu pengetahuan dan orang yang tidak punya ilmu pengetahuan? Jawabnya tentunya boten sami. Nikulah perkawis ingkang penting kangge kula panjenengan sedaya kangge ngamalaken agami niki perlu ilmu pengetahuan, perlu tata cara. Kados pundi anggenipun kita mumawula dumateng Allah, anggenipun kita niki ngibadah dumateng Allah niki kanthi ilmu pengetahuan. Cara bahasa mriki pentinge ngaji. Ngaji utawi ngaos niki cara hukum ngoten niku nggih wajib kangge sedaya tiyang Islam, sedaya tiyang iman. Terutama ngaji ngaos tentang syariat sing hubungannya kali perkara wajib, terutama perkara tauhid, perkawis kangge mengesahkan Allah, nyuwejekaken Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga akidah kita niki leres, sehingga akidah kita niki bener, lurus. Keimanan kita, keyakinan kita dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mila ngaji niku nggih asline nggih abot. Nggih. Korban waktu, korban tenaga, korban pikiran. Wis pokoknya memerlukan pengorbanan apa saja kangge ilmunipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling abot niku memang pertama niku istiqomah. Napa niku istiqomah? Ajib, continue, terus menerus. Udan raudan tetep mang, duit orang duit tetep, duit utang orang duit utang tetep. Napa nggih? Sing penting pokoknya mangkat terus, kecuali memang enten uzur, ada halangan secara syar'i. Janjane sedaya ibadah, sedaya amalan itu memang memerlukan istiqomah.
Sehingga sampai ulama dawuh al istiqomatu khairum min alfi karomatin. Istiqomah niku luwih apik daripada 1000 keramat. 1000 kemuliaan, 1000 keramat niku istiqomah. Bila tiyang nglampahi amalan kanthi istiqomah niku abot. Berat sekali. Tapi menawi piyambake niku saged istiqomah terus niki piyambake tetep badhe ngraosaken napa hasil jerih payahe kanthi istiqomah. Yang niku nyambut damel donya mawon kanthi istiqomah, hasilnya tetep beda dengan sing boten istiqomah. Dodolan niku dodol, jualan niku nek istiqomah tetep ngrembaka niku. Tapi nak anggene dodolan niku pon kliwon, nggih tetep boten saged ngrembaka, boten saged berkembang niku jualan. Amalan napa mawon kanthi istiqomah niki 1000 keramat, 1000 kemuliaan yang Allah berikan. Kalian tiang-tiang sing nglampahi kanthi istiqomah niku wae. Termasuk sabadane istiqomah niku memerlukan kesabaran. Tiang nglampahi kesaenan ngibadah niku yo kudu sabar. Sabar niku yo tahan uji. Sampai kapan? Sampai mati. Boten saged tiyang niku dipun wastani sabar niku sabar li ana batese, sabar li ana batese niku karangan piyambak niku. Nggih to? Jenengan kira-kira nak diuji ngoten niku sabar niku ana batese napa boten? Boten enten jane. Tapi kadang kan karo ngelus dodol lah sabar li ana batese niku karangane piyambak. Sabar itu tidak ada batasnya kecuali kita sedaya pun mati. Nopo boleh kanthi ujian-ujian teng alam dunia kula panjenengan sedaya diuji kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah taala dawuh wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika 'alaihim shalawatun mir rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Dan sungguh akan aku uji kalian semua dengan sesuatu perkara rasa takut, rasa khawatir. Kula panjenengan sedaya gesang teng alam dunya niku mesti diuji kali Gusti Allah taala dengan rasa kekhawatiran, rasa ketakutan. Kuwatir ora iso mangan, kuwatir ora iso ngumpeni anak, kuwatir ora iso ngumpeni keluarga, kuwatir niki, kuwatir niku. Pokoknya rasa kekhawatiran niku termasuk ujian kangge wong iman. Rasa takut, takut begini, takut begitu. Tapi kangge wong iman iku menawi sandarane dumateng Allah taala tetep piyambake niki kekeh kokoh kuat diuji. Sebab piyambake paham, piyambake ngertos bahwa yang uji Allah taala, yang akan menyelesaikan Allah jalan keluarnya Allah Subhanahu wa taala. Kadang tiyang gesang wong iman iku pertama diuji perkara sing paling alit niku ujian ekonomi. Ujian apa? Ekonomi. Waju rasa lapar niku kan makanan pokok, sandang pangan papan. Niku memang ujian wong iman. Uji. Kira-kira nak diuji sandang pangan papan isih tetep ibadah apa ora, apa berubah orang ibadahnya tambah klokro, tambah lemah apa enggak, apa malah tambah kuat. Sahabat Kanjeng Nabi riyen niku ujian ekonomi niku pol-polan. Kita sering mireng sing namine sahabat Abu Hurairah nanti mireng. Abu Hurairah nanti mireng. Namine sinten Abu Hurairah. Abu Hurairah niku artine bapak kucing.
niku kunyah julukan sing juluki Kanjeng Nabi walidzalika anta abahir. Kalau begitu kamu ini bapaknya kucing. Karena apa? Sebab piyambake niku seneng mangku kucing. Terus Kanjeng Nabi pirsa walidzalika anta abahir. Kalau gitu kamu ini bapaknya kucing. Nama aslinya Abdurrahman bin Sakhr. Niku sahabate Kanjeng Nabi sing paling miskin. Jangankan perkara-perkara sekunder, dahar mawon niku sahabat Abu Hurairah niku biasa 2 hari 3 hari gak makan. Itu sahabat Abu Hurairah. Santrine Kanjeng Nabi teng pondok Sufah. Manggene nebeng teng empere Masjid Nabawi. Niku jumlahnya berbeda-beda nih. Ngontrak omah mawon mboten mampu. Sakniki awake dhewe niku paling ora kan isih nebeng karo mara tuwa. Lumayan. Gratis nggih. Lah Abu Hurairah niki mboten. Niki nebeng teng empere Masjid Nabawi niki sakniki taksih. Nggih tempat Sufah niku. Niku santri-santrine Kanjeng Nabi sing mboten gadah napa-napa. Pakaian ala kadarnya. Makan niku menawi enten tiyang maringi daharan niku nembe dahar. Sampai sahabat Abu Hurairah niku sering pingsan. Lho ngoten niku nasibe melih pas nalikane pingsan malah dikira niku sakit ayan. Ngertos ayan, epilepsi. Akhirnya wong kadang nyio-nyio, menyia-nyiakan. Disia-sia, disadu-sadu. Padahal niku asline saking luwene, saking laparnya. Tapi sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu niku tetep melu ngaji karo Kanjeng Nabi. Kayak ngoten niku benditen boten selapanan lho. Niku ngaji selapanan ahad paing tok isih duit isih madang sedina ping 3. Ya lho. Lagi mandan meriang sekedhik kira-kira makan boten. Sahabat Abu Hurairah. Lah niku hebate meleh di antara sahabat Kanjeng Nabi sing paling kakah hafalan hadis niku sahabat Abu Hurairah. Mila kita niku sering mireng an Abi Hurairah dari Abu Hurairah. Kan yuk, sering kita mireng hadis dari Abu Hurairah. Orang yang paling banyak hafalan hadisnya di antara sahabat Kanjeng Nabi justru Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Mila dugi kiamat mangke tiyang sing ngaos hadis Kanjeng Nabi nyebut jenenge Abu Hurairah, angsal ganjaran terus. Sahabat Abu Hurairah niku sebab ilmunya Abu Hurairah. Nah, mila kita niki ya ora napa sampai kaya Abu Hurairah ya paling boten selapan sepisan no. Kanthi napa siti istiqomah. Kula niku gak ada cita-cita. Cita-citane napa? Kula panjenengan sedaya istiqomah setiap ahad paing ngaos mengko pagedongan dadi mercusuar anak putune jenengan 10-20 tahun ke depan dadi ahli ilmu ahli Quran. Lho syukur niku ya tiap kampung niku ya ana pondok besar. Sinten sing ngasuh? Anak putune jenengan sedaya. Harapannya kan ngoten. Mboten kok ngaos aku kudune pinter mboten nak. Kula panjenengan sedaya umur-umur ya wong ngeten iki kok kepengin pinter kaya-kayane abot. Nggih kan? Lah ngaos ahad paing niku ahad paing wingi ngaose digun apa mawon pun kesupet. Lali klalek. Harapan kita niki anak cucu kita, anak putu kita. Sehingga Gusti Allah Ta'ala niki mboten menyia-nyiakan pengorbanan kita sekedhik lenggah sak jam 2 jam dan niki mboten pirang-pirang jam. Kangkang rebana ngawit jam piro iki?
Awet jam itu kan, kamu dulu. 9, 10, 11, 3 jam. Sholawatan 3 jam pun pinten huruf sholawat niku sing diucapaken. Padahal ganjaran niku salah satu pahala yang apabila diucapkan tanpa diniati niku termasuk ngucapke sholawat. Lho sholawatan ganjaran pirang-pirang. Nomor setunggal Quran, nomor kali sholawat. Mila para rawuh pentingnya pengorbanan. Nomor setunggal pentingnya istiqomah, nomor kali ini pentingnya kesabaran. Yes, kudu sabar memang. Ana wong ora ana wong ya mangkat. Nggih tetep berangkat. Mangke ahad paing ngajeng meleh pokoke dikebeki sing arep porsine dikebeki riye. Dipenuhi rene niku. Bola kabeh sing manggen sinten niku? Sing manggene sinten sing boten ketinggal. Nggih kan? Sinten? Malaikat. Loh. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarallahu fi man indah rawahul Bukhari. Pokoknya setiap majelis taklim, majelis yang mana di situ membahas kitabnya Allah, membahas tentang akhirat. Niku nomor setunggal tetap Allah Ta'ala badhe maringi ketenangan jiwa. Wong niku anggere makat ngaji, mbok dugi tekan nggen ngaji, tempat ngaji, mesti minimal tenang. Jenengan pun tenang dereng. Saking tenange jiwanya tenang. Mboten mikir napa-napa kecuali mikir majelis, kecuali mikir akhirat. Atine ayem, pikirane ayem, tentrem. Wong kita niki lenggah teng suasana-suasana sing boten dibahas akhirat niku mohon pun benten, kemrungsang rasane. Estu. Jajal jenengan jajal mawon, lenggahan nang majelis pasar karo nang majelis taklim kira-kira penak ndi? Majelis taklim enak, tenang sampai ngantuk. Gitu. Adem, snack nggih enten, upamine telas nggih nyuwun melih mboten napa-napa. Ganjaran mesti angsal illa nazarat alimus sakinah. Wa ghasyiyatuhumur rahmah. Kasih sayangnya Allah akan diberikan, digelar, akan diliputi dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Wa ghasyiyatuhumur rahmah. Sebab mau dicatat malaikat-malaikat ini, mboten badhe keliwatan mboten. Wa ghasyiyatuhumur rahmah. Bahkan wa hafathumul malaikah. Malaikat akan menaungi dumateng tiang-tiang ingkang enten teng majelis. Kita sedherek dinaungi malaikat. Malaikat rela membentangkan sayapnya dumateng tiang-tiang sing wonten majelis ilmu. Wa hafathumul malaikah. Bahkan malaikat rela membentangkan sayapnya ngepakaken suwiwine teng majelis ilmu. Masalah kita sedaya niki kan boten pirsa. Kita tidak melihat. Kalau toh seandainya manusia melihat para malaikat menaungi orang-orang yang berada di majelis ilmu, mungkin niki ahad paing ora kamot panggonane. Nggih. Niku estu. Wa dzakarallahu fi man indah, dan Allah Ta'ala akan membangga-banggakan, akan menyebut-nyebut nama-nama orang yang berada di majelis ilmu, di majelisnya malaikatnya Allah Ta'ala. Awake dhewe niku asline terkenal. Jangan percaya mboten nek jenengan terkenal. Teng pundi? Terkenal teng pundi? Teng langite Gusti Allah Ta'ala. Kita ini terkenal di langitnya Allah Ta'ala. Allah membangga-banggakan, Allah ini menyebut-nyebut nama-nama kita di majelisnya malaikatnya Gusti Allah Ta'ala. Kayak si fulanah sregep, kayak si fulanah mangkat, kayak si fulanah mangkat. Lu ngoten niku mung dicateti malaikat sedaya. Awake dhewe niku disebut-sebut nang majelisnya malaikatnya Gusti Allah Ta'ala.
Mila para rawuh Bapak Ibu ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah taala, sing nomor kalih niku memerlukan kesabaran. Lah selajengipun kita niki di dalam ngamalaken agami niku memang diperlukan syafaqah, sifat lemah lembut. Manah kita, ati kita niki memerlukan kelemah lembutan, terutama di dalam masalah orang-orang yang memperjuangkan agama Allah Ta'ala. Wong niku kudu duweni sifat lembah lemono. Lembah lemono niku yo atine niku yo lembut, piyambake niku bisa memaklumi setiap orang yang bertemu. Awake dhewe nang majelis ilmu kepanggih tiang-tiang ingkang benten-benten yang berbeda-beda karakter, yang berbeda-beda latar belakang. Manah kita sedaya niki kudu lemah lembut memaklumi. Jangan sampai kita niki di dalam memperjuangkan agama, di dalam mengamalkan agama, di dalam belajar agama niki kepanggih tiang-tiang ingkang benten kalian kita karaktere latar belakangnya, terus menjadikan kita akhirnya berhenti belajar ilmu, berhenti ngaji, berhenti orang mangkat paingan umpamane. Nggih ampun. Sebab memang ilmu niku nggih kangge diri kita piyambak. Kudu duwe sifat syafaqah. Lah ngendikane ulama sing nomor sekawan awake dhewe niku ya kudu belajar ikhlas. Anak belajar ikhlas, bicara tentang ikhlas niku memang abot. Sebab ikhlas niku piyambak bisa terwujud niku ya siji kanthi istiqomah, loro kanthi sabar. Wong niku saged ikhlas niku ya siji istiqomah, loro sabar. Sebab tiang niku nak terus menerus continue terus menerus, dengan sendirinya Allah Subhanahu wa taala akan menanamkan sifat keikhlasan. Mila mboten saged sing namine ikhlas niku mung cuma wong sing ngomong ikhlas karo nepuk dodone nyong ikhlas Mbak, nyong ikhlas yu, nyong ikhlas Pak, nyong ikhlas Bu, mboten saged. Sebab sing ngertos niku hakikate ikhlas niku namung Gusti Allah taala. Bapak Ibu ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, mila kita ngenyar-ngenyari semangat kita meleh. Biasanya yang berbadan niku ya mandan rada loyo. Padahal wingi pun nggih berbodo pas kan pun to pun ngaos to. Napa dereng? Nembe niki. Oh wingi pas mepet nggih. Pas mepet. Oh. Nggih. Mugi-mugi niki kangge kesemangatan kita melih. Pokoknya ampun ngantos mandek, ampun ngantos bolong, tur kita niki kedah enten semangat melih teng manah kita, pemikiran kita. Kula sering nyampaiaken awake dhewe niki kepengin oleh amal jariah sing ora putus-putus, carane pokoknya setiap ahad pahing nggawa wong loro sing anyar. Dalam bekto tiang kalih tapi sing anyar. Kula paringi cara ngemben ahad pahing ngarep nyong targete yu fulanah karo yu fulanah. Targetku pokoknya Kang Fulan karo Kang Fulan selama sebulan, selama selapan, tiap dalu didongake terus. Umpamane iki targetku yu paijem karo yu pariem. Setiap donga ya Allah, mugi panjenengan paringi ya Allah hidayah dumateng yu paijem kali yu pariem ya Allah. Manahipun kebika ya Allah, dongake sing apik, paringi sehat wilujeng, sehat jasmani rohani dhahir batin, mangke saged ngaos kanthi istiqomah. Bika manahipun paringi lemah lembut, terus kirimi hadiah Fatihah. Paham nggih? Niku target. Lah mangke seminggu sepindah diendongi, ngendong teng daleme.
sing targete niku. Kalih beto kresek. Kresek isine gula minimal 2 kilo. 2 kilo pinten sakniki? 3.000. Kalih teh kalian ya roti swadah lah. Kira-kira ya 50 nggih. 50.000 jenengan wong salwangsul mriku ping gangsal napa ping sekawan. 200.000 batine niku nyuwun sewu. Enggane kalih-kalih saged nderek sedaya luar biasa, minimal salah setunggale. Lah terus piyambake dados tiyang sing semangat anggenipun ngaos, terus ngaos ngamalaken ngibadah terus anak putune semangat di napa kan pados ilmu, mondok dan lain sebagainya, dadi ahli ilmu. Anak putune terus duwe santri, santrine duwe santri, santrine duwe santri tekan dina kiamat, sing asal ganjaran sinten? Sing pertama ngajak ngaji. Modal 200.000 batine pirang-pirang. Nggih mboten? Paham mboten sing kula maksud? Paham nggih. Lho enggane target dadi Ahad Pahing niki kok dereng berangkat. Wang suli melih Ahad Pahing ngajenge target melih. Rada jarang sithik 2 minggu pisan. Tapi diganti mboten kresek. Tukokne kudung apa? Rukuh mau kena apa? Klambi. Kalau yakin niku ambal ping 3 tetep insyaallah enteng mangkate. Nggih mboten? Lho niku cara. Nah, bapak-bapak nggih benten melih ya, kayak kira-kira target ukang kae kok senengane kok rokok 76. Gawakno seslok. 76. Lho niki carane Kanjeng Nabi riyen anggenipun dakwahaken agama niku sering bawa hadiah mendatangi ke tempat orang-orang kafir untuk diajak masuk Islam. Bahkan sing ora seneng malah sering didatangi dan sambil membawa hadiah niku Kanjeng Nabi. Mila awake dhewe niku aja sampai pesimis. Ya karo sinis karo wong sing ketoke ora pati seneng mboten, justru ditekani. Sering didongake sebut jenenge diwehi hadiah, kita sambung terus insyaallah justru nanti malah menjadi orang yang pertama kali mandegani nguataken niku. Sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Niku niate pertama niku ajeng membunuh Kanjeng Nabi. Wah niku wong paling diwedeni niku sahabat Umar bin Khattab. Sekali ngasah pedang pun wong kafir niku ora ana sing wani karo sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Lepas nalikane niku goleki Kanjeng Nabi, niate ajeng mateni Kanjeng Nabi, tenggalan kepanggih sahabat dikandani nek adine niku Fatimah, namine Fatimah binti Khattab radhiyallahu taala anha. Niku malam pun mlebet Islam lagi belajar Quran. Tenggalane sahabat Arqam. Akhirnya pikiran ini ku malah kurang ajar, malah adikku dewe sing mlebu Islam. Akhirnya gantos goleki adine niku. Mboten sios Kanjeng Nabi sing digoleki. Akhirnya saestu mirengaken pas nalikane niku Fatimah binti Khattab niku nembe ngaos Quran. Nembe ngaos Quran pas dugi ayat surat Toha niku ayat pinten niku innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Akhirnya pintu diketuk, terus langsung boma ngamuk, adine niku dikaplok sampai berdarah. Bareng pas bar ngaplok ngantemi adine niku piyambake niku ningali tulisan
innani adallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Langsung atine niku rontok, renyuh rontok, kepengin ningali, kepengin ngertos. Bareng ngoten nggih intine angsal hidayah saking Allah taala. Mboten siyos mateni Kanjeng Nabi, mboten siyos mateni adine, tapi malah angsal hidayah saking Allah taala. Niku ternyata sedinten saderenge didongake Kanjeng Nabi disebut jenenge. Ya Allah, kuatkanlah Islam, muliakanlah Islam dengan Abu Jahal atau Umar bin Khattab. Niki sing ditampi niki Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Niki lho pentinge kita niki nak ndongake tiyang, termasuk ndongake keluarga kita, anak putu kita, bojo kita niki disebut jenenge, dimaksud. Ndongake tangga kita, kanca kita sebut ya Allah, mugi-mugi si fulan menika panjenengan paringi sehat jasmani rohani dhahir batin, panjenengan bikak manahipun ya Allah paringi hidayah, mugi saged derek ngaos istiqomah, ngibadah kanthi istiqomah, panjenengan gampilaken sedaya urusan donya lan akhiratipun. Awake dhewe niku nak pun kulino ndongake tiyang sanes, tak mboten ndongake tiyang sanes niku kurang. Estu. Ternyata ndongake tiyang sanes niku kenikmatan tersendiri. Menawi kita niku dereng kulino, niku rasane iki kepripun, tapi nek pun kulino niku kenikmatane benten. Sehingga kita niki saged jadi perkara-perkara ingkang pundi waune janjane merasa egois mikir awake dhewe, sakniki niku sekedhik-sekedhik saged mikir tiyang sanes dalam hal kebaikan. Sebab pikire Kanjeng Nabi niku memikirkan sedaya umat, kados pundi umat Kanjeng Nabi niki slamet kabeh ora ana sing mlebu neraka. Slamet kabeh saking adabe Allah taala. Niku pikire Kanjeng Nabi. Mula sampai Gusti Allah taala dawuh laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Kanjeng Nabi niku sampai nahan merasakan beban yang dirasakan seluruh umat Kanjeng Nabi, melu nyonggo beban berarti sedaya umat niku Kanjeng Nabi. Tiang niku nak tresno sanget niku mesti ikut nanggung bebane tiang sing ditresnani. Nggih mboten? Contone jenengan angger tresno karo anake, mesti tetap akan menanggung beban yang dirasakan anak. Lah awake dhewe niku ya latihan kados pundi tresna dumateng tangga kita, kanca kita, apa yang mereka rasakan beban kita ikut merasakan. Minimal kalau kita belum bisa membantu secara zahir, ndongake kesainan niku mbalike teng kita piyambak. Modal napa mboten modal napa-napa ndongake tiyang niku kok. Ndongake tiyang sanes kita doakan dengan kebaikan. Niku kan mboten modal napa-napa. Tapi niku mangke balike kangge kita sedaya. Bapak Ibu ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, mila targete napa? Targete Ahad paing ngajeng kita niki 2 orang baru sing dereng ngaos kita ajak ngaos, kita dongaaken kirimi hadiah Fatihah, nilai mangke bar salat zuhur kita hadiahi Fatihah. Jenengan pun angsal angen-angen kae karo kae target kumpul dereng. Sakniki kira-kira mbok mikir dereng kira-kira engko sing tak ajak kae karo kae. Mbok napa dereng? Sampun nggih? Kalau abani ping 3 kira-kira targete 1, 2, 3 pun ketinggal dereng.
Mun ketinggal dereng wajahe sing ajeng dijak. Bapak-bapak mun ketinggal dereng wajahe sing ajeng dijak. Mun nggih? Mun ibu-ibu. Mun. Mboten usah diucapaken, mboten usah dibatin tok. Kira-kira kae karo kae sing arep tak jak ngaji. Mun ketinggal wajahe mangke bakda salat zuhur mulai didongake. Ngenjang mulai diparani nggawa krek. Ampun guyu lah, ampun nggih niku si contoh umpamane kuwate nggawa tela ya tela, kuwate nggawa nggih to, entek ya entek, kuwate nggawa napa nggih napa? Mundul ya mundul ngoten lho. Nggih mboten. Niku maksudnya ngindong silaturahim. Setunggal kita niki pun bati oleh ganjaran, oleh berkah umur, oleh berkah rezeki. Nomor kalih mangke kita niki nggih tetep tambah sedulur. Ya awal-awale sih mungkin mandan rada rikuh ora kepenak. Iki ora tau ngene dadak saiki. Nah niki mboten napa-napa. Niku penting sangat. Kedah kita target istiqomah. Mila majelis taklim niki kita uri-uri, kita urip-urip, kita hidupkan, kita jagi kanthi istiqomah. Ya walaupun umpamane majelis taklim sakniki sementara umpamane duka sementahun niki tenggene Mas Agus teng mriki, lha sinten ngertos ngemben niku wah duwe majelis taklim dhewe gedhong tingkat 3. Lho umpama niki kan itu mangke terus dadi pondok pesantren nggone wong Pak Gedongan, wong Wanajeneng, wong Kebutuh dadi siji. Nah niku sing pertama kali sing oleh ganjaran terus Mas Agus niku. Agak sing mandegani atau Pak Ali niku umpami. Napa jenengan angsal sebab wong sing pertama wasabiqunal awwalun niku ora bakal bisa dikalahke wasabiqunal akhirun. Artinya wong sing dhisik niku ya tetep luwih menang daripada wong sing keri. Tapi napa wong keri terus kalah terus boten ya tetep dia akan mendapatkan terus. Saking tiang-tiang sing luwih keri. Wong targete sampai dinten kiamat. Mila kanthi istiqomah. Dan niki ahad paing niki kita milai malih ngaose wingi dugi napa? Saderenge puasa. Oh bab puasa niku nggih. Oh niku ngaos bab puasa. Mboten sing bab salate niku. Kula mboten bingung. Mboten bingung tekan ngendi ngoten tok. Syaratnya salat pun dereng. Syarat saya salat pun nggih. Oh dereng, ibu-ibu dereng, bapak sampun. Napa? Oh nifas nggih berarti pas. Saat ini bahas tentang syarat saya sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Syurutus sholati utawi pira-pira syarat-syarate sholat. Tiang sholat niku kudu netepi syarat. Perkara yang harus dipenuhi sebelum melakukan sholat. Kersane napa kersane sah. Tiang badhe sholat kok boten memenuhi syarat sholat, niki mangke sholatnya bermasalah. Syaratnya enten 8. Dicatat sing boten nyatet langsung diapalaken nggih. Nggih. Sing nomor setunggal taharatul hadatsaini. Syaratnya sholat sing nomor 1 kudu suci saka hadas loro. Baik hadas gede utawi hadas hadas cilik perkara sing majibaken wudu, hadas gede perkara sing majibaken adus. Tiang salat niku awake kudu suci saka hadas gede, hadas cilik. Salat wajib, salat sunnah, salat napa kemawon termasuk salat mayit. Nyuwun sewu. Kula pun nate mireng jerene wong salat mayit ora perlu wudu.
Nanti mireng. Niku teng Banjar niku pun mulai kata. Ojo kitut-kitut ngoten niku. Lho ngoten niku yo dalile apa? Sebab wong salat iku ndonga, mila ndonga ora perlu wudu. Secara akal rumangsane bener tapi menyesatkan. Mun kula sanjangi niki kudu ngati-ati kalian tiang-tiang sing berfatwa agama tapi ngawur. Jarene salat mayit ora perlu wudu ngoten niku. Dalile wong salat mayit iku ndonga, mila wong ndonga ora perlu wudu. Secara akal ketoke bener nggih, tapi sesat menyesatkan. Pokoknya salat napa mawon, salat sunnah, salat wajib, salat fardhu niku kabeh kudu netepi syarat, kudu suci saka hadas gede, hadas cilik. Kecuali niki namine salat li hurmatil waqti, salat untuk menghormat waktu. Salate tiyang sing boten saged netepi syarat suci, boten saged wudu, boten saged tayamum, disebabkan karena tidak adanya air, tidak adanya debu. Contohnya wong mangkat haji, numpak pesawat saka Solo embarkasi SOC dilalah mangkate teng mriku tengah wengi jam 09.00 bengi, perjalanan 10 jam. Otomatis pas nalikane masuk waktu sholat subuh taksih teng dhuwur pesawat, boten saged wudu, boten saged tayamum sebab ora ana banyu, ora ana debu. Walaupun sebagian tiang niku kadang ya fatwane niku ngolehke tayamum karo jog pesawat. Mosok jog pesawat dienggo tayamum. Fatayammamu bijog pesawat niku ora ana. Fatayammamu sa'idan thayyiba, bertayamumlah dengan debu yang suci, kecuali nggawa debu saka darat. Wong jog pesawat niku resik-resik, malah jerone niku nggih to lembab, jerone pesawat niku AC, ora ana debu lah. Jog pesawate niku ya teng mriku mboten kok busa, mboten, malah teng mriku malah layar TV setiap buri jog pesawat niku kok. Jadi ora ana debu. Niku nek cara mazhab Imam Syafi'i wong sing jenengane debu niku ya bitura bilahu gubarun, dengan debu sing ana bleduke. Jero pesawat enten bledug napa mboten? Nate numpak pesawat ping pinten? Niku mboten enten bleduke, wong tertutup sedaya. Artinya bentuk debu niku ora. Niku otomatis piyambake kan wudu mboten saged, tayamum mboten saged, otomatis mboten suci. Lah pas nalikane masuk waktu subuh piyambake taksih teng dhuwur pesawat. Lah teng mriku piyambake tetep duduk teng jog pesawat niat salat subuh li hurmatil waqti krana Allah taala Allahu Akbar. Doa iftitah, Fatihah, surat-suratan, terus ruku kanthi isyarah subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu mil samawati wa mil ardi dan seterusnya, terus sujud isyarah Allahu Akbar subhana rabbiyal a'la sampai akhir, sampai salam. Niku namine salat li hurmatil waqti. Mangke menawi piyambake pun mandhap dugi air pot, mun enten toya sudah ada air, cepet-cepet teng mriku mengambil air wudu, terus salat subuh niat ingsun salat fardhu subuh qadha. Niku namine salat li hurmatil waqti. Ijtihate para ulama. Dados sedaya salat niku syarate kudu suci saka hadas gede, hadas cilik, kecuali salate wong sing salat li hurmatil waqti.
Mila kula ngimutaken salat mayit barang ya kudu suci, kudu wudu. Niku nomor setunggal. Syaratnya salat sing nomor kali wa taharatu anin najasati ya kudu suci saking najis fi thawbi ing dalem sandangane wal badani lan ya awake wal makani lan ya panggonane salat. Nomor kali syaratnya salat kudu suci saking najis pakaiane awake tempate salat. Kula pun nate nyampekaken teng majelis masjid mriku. Mila tiyang estri niku riyen pas bab tentang napa najis. Nak umbah-umbah niku kedah dikucur dengan air yang mengalir bilasan terakhir kedah dibilas kanthi toya sing mancur, toya sing mili. Ibu-ibu, nak umbah-umbah menawi nyuci niku kudu bilasan terakhir dikocor pakaiane. Ampun ngantos hanya direndam saja tembak walaupun toh diganti airnya ping 10 ping 20 tetep dereng suci. Resik sampun tapi suci dereng. Mila menawi umbah-umbah sing terakhir diguyur kalian air yang mengalir buka kalian ciduk, gayung, nopo kalih kran paling sekeco malah teng lepen lepet pun langsung suci teng lepen malah sekeco. Niku kersane pakaian kita tidak hanya bersih tapi suci. Mangke nembe kita peres lagi direndam dengan pewangi nak sing kepengin diwahi pewangi. Paham nggih? Paham dereng? Paham dereng? Bonate. Nah, memang niku. Menawi teng mesin cucine digerujuk kalian toyo terus sing ngandhap napa tutupe dibuka. Kersane mengalir terus digerujuk meleh. Saember gerujuk mboten napa-napa cekap punan. Supaya airnya mengalir bilasan sing terakhir niku. Ampun ngantos teng mriku hanya direndam teng bak mawon walaupun diganti airnya sampai 10 kali niku mboten saged. Nikilah pentingipun kita memenuhi syarat sae salat, pakaian kita, awak kita, panggenan salat kita kudu suci saking najis. Sing nomor 3 wasatrul aurati syarat sae salat iku kudu nutup aurat. Nutup aurat niku syarat salat. Aurate tiang istri di dalam sholat seluruh anggota tubuh kecuali muka dan kedua telapak tangan. Nak tutup muka di dalam sholat niku mboten kados tiang jilbaban. Nak tiang jilbaban mesti taksih ketinggal janggote. Tapi nak pas sholat mboten kenging ketinggal janggote kedah dipengarepke tengarep ngeten. Niku kathah sing nggawa mukena ijo 12 janggote ketok. Rambuté ketok nganti ati. Niku ibu-ibu. Mukenane ya sing longgar, syukur mukena sing lajuran bablasan nek langkung aman. Ditingali kira-kira nggon sikil mburi mukenane niku ngetril napa mboten? Ngertos ngetril? Apa jenengane ngepir? Jontet. Sebab mau kena wis setahun ora tau dikumbah nak pendak surat tok ngumbahe. Akhirnya ngetril, tapi nak sakniki kita mboten pun zaman modern lah. Bahkan teng masjid musala nggih pun kathah mukena nggih. Niku kula usul ibu-ibu khususnya nak saged niku tanpa sepengetahuan mukena teng masjid musala pundi mawon dicuci setiap seminggu sekali dikai pewangi jenengan ganjarane kathah niku.
Kula niku kadang cok nemoni mau kena di masjid umum niku sampai tayumen, sampai ireng, sampai penguk ora ana sing ngumbah. Nggih ta? Estu niku. Nah, teng daerah-daerah ler niku kathah ibu-ibu sing golek pekerjaan gitu, sing oleh ganjaran niku biasanya masjid nopo musala ndi mangke dicuci, dikai pewangi, disetrika, ditata meneh. Niku seminggu sekali, 2 minggu sekali, seminggu sekali biasanya nek Kemis. Nak masjid sing rame. Niku biasanya nyucine setiap dinten Kemis niku ibu-ibu pada sregep niku. Dan niku termasuk pekerjaan baru tapi sing menguntungkan niku jenengan. Golek kira-kira masjid apa musala sing ana mukenane karo sarung umum niku dicuci seminggu sekali nak saged. Kalau seandainya digunakan terus, niku ganjarane ageng. Bapak-bapak aurate mulai pusar baina surrati warubati, antara pusar sampai lutut dengkul. Sing ahlul hisab ngati-hati, ngertos ahlul hisab, ahlul mudud bukan sarunge bolong. Niku antara dengkul tekan udil niku sing penting mboten bolong. Syukur pakai rangkepan kersane aman, nyaman. Ampun ngantos sarung bolong isih dienggo salat keton ketinggal. Nah ditempelaken ngeten iki kulite ketinggal niku mboten kenging, niku mboten sah. Napa meneh nak saged niku nggih sarunge khusus lah. Sarung nggih salat niku khusus, nggih ngaji khusus. Nggo jagongan ya sarung kuwi, nggo salat ya kuwi, nggo turu ya sarung kuwi, nggo ngising ya sarung kuwi. Wah wis pokoke gitu, serba istiqomah, serba nganggo niku ampun lah nggih. Sarung khusus nak saged bapak-bapak. Kula niku sering lah menyampaikan artine aja sampai pakaian sing dienggo kondangan apik tapi sarunge elek niku kok gak seneng. Kula pribadi niku Kang, tenan kok. Niku dienggo selawatan sarunge nek bisa yo apik-apik lah. Sing nggo selawatan, nggo salat niku sarunge sing apik-apik. Ini ojo sampai ibu-ibu kondangan sandangane apik tapi mau kenane mung siji tok ngepir pisan. Warnane putih ora putih, kuning ora kuning. Sebab napa setahun pisan pendak suro oleh ngumbah. Ampun nggih. Mau anak saged nggih gadah 3 napa gangsal gantian terus. Syukur mau kena sing lajuran tur murah sakniki. Ngadep Gusti Allah kok nggih. Nggih kalih sekalian kula usul bapak-bapak nak saged niku kupluke ampun setunggal. Kupluk setunggal seumur hidup ora tau dicuci. Enten. Enten sing seumur hidup ora tau nyuci kupluk enten. Maksude ampun ngantos kupluk niku ya siji tok. Sing dienggo salat khusus. Ya kupluk ireng, ya kupluk kain, wis pokoke umpamane kupluk ireng nggih mboten napa-napa. Wong mboten masalah warna, tapi niki masalah kesucian niku wau. Kan mboten ngertos, Pak. Umpamane Pak Ali ndeleke kupluk nang dhuwur lemari, ijik-ijik ketelekan cecek sakan dhuwur mboten ngertos. Anu malah nyelimpet nang selempitan. Gitu. Lah niku artine napa? Enten sing dienggo gantian, ngoten. Sing kupluk nggo kenduri, nggo mangkat kenduren selamatan ya beda. Sing penting sing dienggo salat niku benten. Murah kan ya? Murah kupluk 100.000 angsal, 120, 120 angsal. Murah. Niki kangge ibadah sekalian niki kan bab aurat, bab pakaian nyun sewu niki. Sing nggo Jumatan ya beda meneh. Nak saged niku sing nggo Jumatan ya pakaiane sing putih, warnane paling ora mboten putih ya sing polos. Aja blonteng-blonteng wis gambarane wong, tulisane pirang-pirang nggo Jumatan. Malah gambar partai. Ampun lah nggih. Bukan berarti ndak sah niku sih sah.
Tapi hubungannya kalian etika niku wau dengan sopan santun. Niku masalah pakaian, Pak. Masalah pakaian niku nggih penting ibu-ibu. Ampun ngantos kita niki tidak memperhatikan. Nah arep kondangan to wis pakaiannya paling apik, paling anyar, tapi bareng sholat niku kadang malah pakaiannya sing wis lusuh niku ampun ngantos. Terutama mukena bagi ibu-ibu, bapak-bapak nggih piranti ibadah sholat niku. Dinyari lah khusus mboten napa-napa. Menawi mboten wantun tumbas kula sanjangke ibune kan numbasaken nggih Bu. Niku bapak-bapake ditumbasaken lah. Sing anyar iki Pak khusus nggo salat, iki sing khusus nggo Jumatan. Tapi intinya tentang tutup aurat. Jadi seluruh tubuh kecuali muka dan kedua telapak tangan ini bagi ibu-ibu, bagi bapak-bapak, mabaina surrati warrubati antara kudul tekan dengkul. Tapi sunnahe nggih pakaian sing sopan, bersih, suci, syukur sing apik, sing anyar. Niki masalah aurat. Salajengipun syarat ingkang nomor pinten? Nomor sekawan wastiqbalul kiblati. Syarat saya salat sing nomor sekawan iku madhep kiblat. Menghadap ke fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Dawuh Gusti Allah taala. Mila kita wong Jawa niku mulai bujur barat geser ke kanan antara 24 sampai 25 derajat niku kiblat kita. Kula sering nyampaikan beberapa takmir imam musala, imam masjid, bilih masjid lan musallane niki sampun dipun kiblataken aja ngencengaken sajadah. Paham nggih? Bapak-bapak, sing musala masjide sampun dikiblataken, nak salat sajadahe aja diencengaken malih. Wong masjide wis dikiblatke kok diencengke melih, mangke berarti salate madhep teng Turki, terlalu ke utara niku kangkang direwangi niku mbok menawi masih ada masjid musala sing sampun dikiblat, kecuali kalau belum dikiblatkan niki. Nak dereng dikiblataken otomatis dikiblatkan biasanya yuk geser ngalor. Tapi nyuwun sewu nih sing geser aja imame tok, tapi ya kudu makmume barang. Mosok salat jamaah, salate madhepe dewek-dewek. Enten to? Imame geser madhep rene, makmume tetep kenceng. Lucu mboten? Lucu tur aneh. Mosok salat jamaah kok madhepe dhewe-dhewe, imame madhepe geser ngalor, makmume kenceng lurus. Niku kasus termasuk bermasalah. Oh sing tanggung jawab ngoten niku ya takmir karo imame ra. Ampun ngantos. Menawi masjid musolane dereng dikiblataken nggih kabeh dikiblataken mulai imam karo makmum digeser kabeh. Sehingga napa salate madhepe sami padha. Mosok imam karo makmum salate madhepe dhewe-dhewe. Niku ampun ngantos terjadi. Niku taksih enten kula nate ningali sing ngoten niku kadang cok muter nggih. Tapi kula biasane cok tanglet riyin nyuwun sewu masjid pun dikiblataken apa derek. Oh sampun, nak sampun niki ampun digeser, ampun diencengaken. Berarti wis salate malah ora madhep ke kiblat. Paham nggih Bapak-bapak? Bapak-bapak paham nggih? Niki penting niki sebab menjadi syarat salat. Tapi menawi dereng dipun kiblataken nggih digeser, diencengaken tapi kabeh kudu padha. Diukur 24 derajat napa 20 derajat dari arah barat. Dikompas
Menawi kita mboten saged ngompas ngundang depak KUA untuk memfasilitasi sakit mawon. Nak ngompas ampun dengan 1 kompas, 2, 3 kompas untuk mensinkronkan, untuk menjaga barangkali kalau satu sudah rusak atau enggak valid. Niku sebagai syarat sahnya sholat. Sebab kiblate tiyang sholat sing teng Masjidil Haram niku yo madhep Ka'bah, kudu madhep menghadap Ka'bah. Salate wong sing di luar Masjidil Haram ya paling ora madhep Masjidil Haram. Salate tiyang sing di luar Mekah minimal ya madhep kota Mekah. Salatnya orang di luar negeri, di luar Saudi ya minimal madhep Arab Saudi. Mula teng mriku antara 24 sampai 25 derajat. Wong sebab teng tebing 24-25 derajat. Walaupun ora kenceng ter ning Ka'bah minimal niku madhep negara Arab Saudi. Tapi nak gesere terlalu, lho niku pun saged geser keluar negeri melih niku sebab jaraknya tebih. Terlalu ngalor iso uga madhep nang negara Turki napa Uzbekistan napa Afghanistan saged mawon. Mila pentingipun tentang arah kiblat niku wau. Niki pinten wau sekawan. Enten pitakenan mboten? Saniki pertanyaan. Pun meh rampung pitakenan. Enten pitakenan mboten? Mboten enten? Pun azan zuhur. Nggih, niki di dalam salat. Nak salat niki kedah dimajengaken. Dimajukaken supados janggut ngisor janggut niku mboten ketinggal. Nah. Nggih. Nak salat niku pokoke sing penting jilbabe diajukaken. Nggih niku sebab mangke kan kebuka aurate, batas aurat kan ngoten. Nah, di dalam mazhab Imam Syafi'i niku kan memang ketat. Wajah niku nggih termasuk bawah janggut niku sudah di luar wajah. Berarti niku mangke saged dipun wastani kebuka aurate kan ngoten. Mila mbekta kain gitu, kain dhuwur, kain rangkepan nika supados rambuté boten ketinggal, terus mangke nembe mukena nika. Niku tentang aurat. Mila aurat di dalam sholat niku ya ampun ngantos kebuka janggut ngisor janggut niku ampun kebuka intine teng mriku. Nggih, kedah di madhep majukaken niku. Enten lerese saking Gusti Allah taala, kekirangan kekeliruan kebodohan kula nyuwun pangapunten sekathah-kathahipun. Ampun kesupen nggih, pesen kula napa? Ahad paing minimal bekto 2 orang baru. Umpamine kok netes setunggal alhamdulillah, umpamine kok dereng netes wis oleh ganjaran wis paling penak niku. Ngajak wong niku sing dijak gelem pahalane dobel, dereng urun wis oleh ganjaran. Didongaaken milih mangke dalu. Monggo kita akhiri kanthi salawat dengan kanjeng Nabi. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami ya rabbi bil mustafa balligh maqam sidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum